Piye? Aku bengi iki, Cah, piye kabare? What? Piye aku bengi iki, Cah, piye kabare? Maksudnya gimana kabarnya kalian semuanya? Semoga bolu kucluk sainem tetep kucluk, jangan sampai waras. Mergo waras iku menyakitkan hati. Ngemeng-ngemeng kita kalau jadi orang baik itu sakit hati. Dalam arti kata kita jadi orang baik atau enggak baik itu bukan yang harus jahatin orang. Kita itu kayak apa ya, kayak orang edan-edan gitu loh. Wong edan itu bebas gitu loh. Yang penting enggak menyakiti orang, enggak membunuh, pokoknya enggak merugikan orang lain. Walau kucluk sainem itu tetap positive thinking gitu. Enggak oleh susun karo wong, sing penting menghibur gitu ceritane. Ngono to. Ngemeng-ngemeng sainem iki bengi iki enek sing takon ya. Sing takon ngene. Pas iki ceritane pas aku cuti balik nang Indo iku, aku ditakoki wong gitu loh. Ditakoki wong iki ora metu Mbak, pas malam minggu. Metu nanti aku ngono. Terus malah aku dikabarkan ki karo mantanku. Karo mantanku ki sing sekitaran Daung. Jadi aku berat hati untuk menceritakan ini. Tapi sing ngerti masa lalu ki padha takon, ya sebagian ae. Ya enek sebagian sing takon ndak wani ya toh. Ya terus enek sing mengkorek-korek, ceritane enek mengkorek-korek tentang rahasiaku. Nah, daripada mau korek-korek nang wong liya kan tak ceritani. Aku karo mantanku sing ndawung kono ku enggak ada apa-apa. Wis ora enak apa-apa, sawi banget, wis sawi. Terus kono pun info-info nih ya, wis rabi karo cah daerah Berasri, Sempu. Pokoknya intinya seperti ngono. Daripada terus aku sawi ora ketemu juga, pokoknya habis masalah, kelar masalah, ya sudahlah gitu. Terus wes iki tutup, cukup sekian dan terima kasih. Walaupun ya toh sak powe nak penak sak kenceng gedhi dawa glontang-glantung manukipun, nek wis ora judu ya buyar. Cuma sing masalahe saiki iki nek wis kadung kena manuk gedhi, kena manuk cilik kaya rasane iplit-iplit rasane kaya ipik kaya dikileni karo katen bat. Katen bat iki sing ngucurkan kuping lho. Jadi nek biasane ngakep sing gede iki sing nggo aja gergel-gergel iki, terus kan jajal nek Cina to, aku ceritane balik nang Hongkong kene. Terus balik nang Hongkong kene iki kan mbek jajal-jajali Pulau Gondronge Cina. Pulau Gondronge Cina iki kan sak mene-mene. Gek ngono riteke paling suwi iki ya. Wakinosita iki ngan ora nek 15 menit, 10 menit paling pol suwi. Mungkin apa fisiknya wong Cina itu kan capek, dia kerja pakai otak. Terus jadi koyokno tentang gejuwe kuwi mangki ora pat suwi. Nggono apa yang ngono ya. Ya memang ngono sih sing tak rasane seperti itu. Terus koyokno kono iki po wingine nyodok iki menggebu-gebu. Tapi ternyata kono iki enggak sekuat karo karpe ngono. Karpe ngono koyo tenagane koyo kuda ngono ae. Jebule ya. Tenagane pitik. Mangkring ciki-ciki cerit wes. Jadi nih antara
karo mantanku sing ndawung ki mang mari gede. Iya toh, kan aku dipoyok ini. Bareng entuk gede terus kowe entuk cilik piye jarene ngono. Ya ora penak dalam hatiku, tapi dalam hatiku yo ora penak, cuman nalika pas lek nakoki nang Indo enek wonge aku yo ngomong ae, "Ah, sing penting metu gejuwe padha penake." Tapi yo lek menurutku antara manuk gede karo cilik yo nang lakang iki yo cepit nang cepitan, lek dikempit yo beda rasane. Grenjel karo ora. Terus lek sing cilik ki mangki jane sing penting luwincah ngene ya panggah yahut cah. Panggah yahut. Piye menurut kalian? Ya silahkan komentar di bawah. Ojo lali like, comment, and subscribe subreeng ya toh. Ojo lali di subreeng ben awi semangat nggih konten iki. Sing mbok senengi.